Khusus ibu guru, jadi ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas, ibu susu yang menyusui secara tuntas, ibu guru yang mendidik dengan cerdas ketika anak memasuki usia emas agar anak berprestasi dan berkualitas. Yo gawe kata-kata ngene iki ora gampang. Mulane yo saya ulang, wanita harus bisa jadi tiga ibu secara terpadu. Ibu kandung, ibu susu, ibu guru. Ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas, ibu susu yang menyusui secara tuntas, ibu guru yang mendidik dengan cerdas ketika anak berada di usia emas agar anak hebat, berprestasi, dan berkualitas. Soalnya lek bapak ora iso, bapak dadi ibu kandung ora iso, bapak kandung ora iso. Ayo coba latihan meteng-metengan. Bapak susu ora iso, ora metu. Mbok najan disedot nganggo diesel ora metu. Bapak guru ora telaten, bapak kon mulangi anak. Nggih napa nggih? Makanya Rasulullah sukses, ibunya tiga, ada ibu kandung, ada ibu susu, ada ibu guru. Ibu kandungnya Siti Aminah, ibu susunya Halimatus Sa'diyah, ibu gurunya Ummu Aiman. Lah, anak-anak wong Sidomulyo mboten, yo ibunya tiga, anak wong Sidomulyo. Ibu kandungnya Siti, ibu susunya sapi, ibu gurunya wifi. Ya wis dadine ngono kuwi anakmu. Yo angel lho nerangne model ngene iki angel. Mulane yo ayo sekarang sapa sing pengen sarung, ayo sejal. Kowe ora muslimat rasah ngacung, muslimat, muslimat. Kowe muslimun ora usah, ora bondo kok. Nah, itu yang muslimun, muslimat. Nah, itu yang pakai bandul, ketoke kereng kuwi ketoke. Ayo berdiri, ayo. Ayo kasih mic. Mas operator, mic-nya diunekne. Yang ini mic-nya yang mana? Nah, sudah. Ayo berdiri, Ibu, berdiri. Alah, abote, mulane to aja lemu-lemu. Delok ya terantanan kuwi. Lho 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 lho. Ayo salam, salam Ibu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Asmane? Nami kula Rohyati saking Tanjung Sari, Kecamatan Petanahan. Tanjung Sari, Petanahan. Oke, pengurus muslimat. Nggih. Kecamatan apa desa? Desa. Desa, pengurus ranting, ketua. Sanes. Sanes, bagian seksi nopo? Dakwah. Oh, seksi dakwah, nggih pinter, mulane rada cerewet. Insya Allah suamine kuru. Boten. Rawuh ten mriki. Ten mriki. Garwane nderek. Alhamdulillah. Putranipun pinten? Tiga. Putrane tiga. Sampun keluarga? Sampun kalih, sing garwi setunggal. Masya Allah. Nggih. Niki wau rombongan nggih, rombongan nggih. Nggih. Nitih napa? Motor. Oh, rombongan motoran. Berarti celak to daleme mriki mawon to? Oh, ya wis, berarti yo bensinnya murah. Cobi ngaji tenan ora? Wau wani Islam memandang wanita dalam empat sudut pandang. Apa saja? Satu, wanita sebagai Wanita sebagai Ayo. Ibu sosial. Makhluk sosial. Ya, makhluk sosial. Dua, wanita Dua, sebagai anak perempuan. Anak perempuan. Tiga, wanita sebagai Tiga, sebagai wanita sebagai istri. Istri. Empat, wanita sebagai Empat, wanita sebagai ibu. Nah, ini bukti kehebatan wanita. Tepuk tangan. Top. Ada pesan yang akan disampaikan sama jenengan? Mungkin ada pesan? Wonten. Monggo untuk ibu-ibu muslimat. Untuk ibu-ibu muslimat, pesan saya, jagalah suami. Jangan sampai hilang suaminya. Ha. Betul. Piye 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 piye. Jagalah Jagalah nama baik sang suami. Nah, top ini betul. Dengerin, Ibu, ini ada tambahan kenang-kenangan. Songkok, Songkok Anza spesial ini ada Songkok Anza. Mudah-mudahan pas untuk suaminya jenengan. Nggih. Nah, ini minta sarung napa mboten? Nggih. Kok kenging? Nggih, nyuwun. Nyuwun napa mboten? Nyuwun. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Nah, ayo paringi sarung mangga, paringi. Nah, ini. Nah, kata-kata dulu, sarung mangga. Ayo. Sarung mangga hebat. Maneh diulang, satu, dua, tiga. Sarung mangga hebat. Sarungnya Pak Anza. Mau hebat kok ganti. Ya wes, diulang, satu, dua, tiga. Sarung mangga sarungnya Gus Anza. Ya udah, ini ditambah songkok. Nggih, ini juga songkoknya songkok Anza. Nggih, jenengan saged mundut teng kene outlet-outlet yang menyediakan songkok niki. Nggih, niki diproduksi ten Kebumen kerjasama dengan pondok pesantren kami. Matur suwun. Ini Matur suwun. Nggih, nih sangoni sangoni sangoni. Ayo sinten meleh, sinten meleh. Ayo cepat, masih ada satu lagi. Ayo. Iki, paring iki. Nah, Ibu, tambah 200.000. Nggih, pokoknya double-double sampean. Jazakallah. Amin, amin. Matur suwun, Ibu. Salam ten bapaknya nggih. Insyaallah. Langsung oleh double. Kamu, ya sini cepet nak, sini nak, cepet. Ayo cepet. Nah, ini, mikir, mikir, mikir. Ayo, mik, mik. Ah, kamu namanya siapa? Muhammad Kevzi Taufrenza. Ah, mau tampil apa? Puji-pujian. Hah? Puji-pujian. Puji-pujian. Ayo jajal, piye lek pujian sing banter. Mas, volumenya gak iso diangkat to, Mas. Ayo. Ayo lek pujian piye? Ayo cepet, cepet. Sholli wa sallim daiman ala. Aku eling bae aku. Sholli wa sallim Terus, terus. daiman ala. Nah, terus, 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 terus. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Terus. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Terus langsung lanjut, lanjut. Bocah cilik-cilik. Eh. Bocahe tuwek-tuwek wisan. Diganti. Nek jajal. Piye, piye, piye? Bocah, jajal, jajal. Bocah cilik-cilik. Terus. Sijir manik manik. Ya. Sandangane resik tumindake becik. Ganti aku. Bocah tuwek, tuwek. Rupane elek, elek. Sandangane suwek, sering loro dengkek. Ganti kamu mau tampil apa? Halo, halo, halo. Mau tampil apa? Solawatan. Ayo jajal, solawat apa? Ayo dang. Dang. Sallu ala nuril ladzi arajas sama ya fawzaman ya fawzaman salla alaihi wa sallama. Langsung. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Mala'al aqwar, mala'al aqwar, Habibi Muhammad, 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 khairul mursalin. Udah, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Adek, adek, kamu rumahnya mana? Rumahnya? Hah? Watwono. Watwono. Kesini sama siapa? Kesini sama siapa? Sama Abi sama Umi. Sama Abi sama Umi. Emang kamu nggak ngaji ya? Biasanya ngajiin jam berapa? Pakai mic. Malam. Malam. Berarti nanti malam ngaji. Ngajinya di mana? Di rumah. Di rumah, yang ngajar abinya sendiri. Iya. Ngaji Quran yang ngajar abinya sendiri. Iya. Ngaji kitab? Belum. Belum. Udah khatam belum ngajinya Quran? Udah. Udah khatam berapa kali? Satu. Sekarang kamu kelas berapa? Tiga. Kelas 3. Oh, kelas 3 udah khatam ngaji Qurannya. Umi gak pernah ngajari ngaji Quran? Pernah. Pernah. Umi cerewet gak? Hmm? Enggak. Abi? Enggak. Enggak juga. Coba sekarang baca Qurannya kayak apa? Ayo coba baca Qurannya kayak apa? Sedikit aja. Terserah, surat-surat pendek aja. Ayo coba. A'udzubillah, ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Terserah, surat pendek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Udah cukup. Kamu sore biasa main bola? Nah, bal-balan. Bal-balan apa layangan? Kamu. Bal-balan. Bal-balan. Dadi apa? Striker. Gayamu striker apa? Ini kamu cita-citanya apa nanti? Ustaz. Ustaz. Kamu. Pemain sepak bola. Oh, kuwalik malahan. Iki malah cita-citanya pemain sepak bola, iki cita-citanya dadi ustaz malahan. Kamu nanti mondok apa enggak, Nak? Nek gak yang ngomong gak, nek pengen mondok ya pengen mondok mboten nanti? Pengen. Bukti nek mondok. Jawa Timur. Wah, Jawa Timur. Ya, tak doakan jadi ustaz nanti. Sampean nanti mondok enggak? Iya. Sampean kok pengen jadi pemain bola, yang ngopo kok pengen jadi pemain bola? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Sampean maju dhewe karepe dhewe apa disuruh? Disuruh. Tenan. Yang nyuruh siapa yang nyuruh? Umi. Hah? Uminya. Ya, aslinya umimu sing pengen aslinya nak. Dan ndak apa-apa. Ini waktunya udah mepet nak. Ini tak kasih peci. Nah, kamu yang ini songkok Anza. Ayo ngomong songkok Anza keren. Kamu, ayo kamu. Songkok Anza. Songkok Anza. Pecinya dipakai untuk ibadah. Ah, pecinya dipakai untuk ibadah, ojo untuk bal-balan. Engko lek nyundul piye? Kamu pakai mic. Sarungnya cuma satu. Nah, ini berarti ayo, kamu yang sarung ya. Nah, kamu milih sebentar, kamu milih sarung apa duit? Duit. Duit. Ya udah, kamu sarungnya. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Mosok ngono tok. Tambahi kamu sarung mangga. Sarung mangga, mangganya dipakai, sarungnya diuntung di ibadah. Ya udah ini kamu sarungnya. Udah. Duh iki toro terus ini. Ya udah. Kamu duitnya. Ini duitnya kamu. Tambah-tambah ngono tok tambah. Kamu kan udah dapat sarung, udah dapat itu. Nggak boleh anak kecil kasih duit banyak-banyak, itu nggak serakah. Dah pinter semua anak-anak ya. Semangat ya. Nah, semangat belajarnya, cita-citanya sukses. Dah saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih, nyuwun pangapunten sangat.